Rungokno nggih, Muad bin Jabal niku badhe makmum Kanjeng Nabi terus pulang. Pulang terus فأم مسجد قومه, terus di kampungnya beliau jadi napa? Imam. Berarti kan sholatnya sholat napa? Ya ada. Sholat ada iku oleh senajan to asar, mergo ana sebab. Ya, dadi sholat bar asar kan gak oleh, ya, kecuali ana sebab. Nah, termasuk sebab ku ada. Iku ya iku mau Muad makmum Kanjeng Nabi badan iku pulang asar, padahal sholatnya sholat asar, pulang ngimami napa? Kaume. Begitu juga maghrib. Lah, banyak yang sholat makmum Muad itu wong sing ontane ditinggal ning Tegal, ning gone alas lah, dingon. Ya ana sing kesusu badhe urusan, badhe urusan. Nah, Muad itu macane Quran suwi. Niki cerita betapa kiai ngukumi orang itu kadang salah. Walhasil saking suwene Muad ku ana tiyang sing mufarokoh, diada tinggal Muad ijek salat dibalap dhewe. Dadi misale kono maca surat Baqarah diselip di Baqarah dilawan Kulhu ngoten nggih pokoke. Lha wonten iki tenan nggih, Baqarah dilawan napa? Kulhu kan otomatis keselip kan? Keselip terus selesai. Ya, si Muad ini, sahabat Muad ini pede sekali. Sampai beliau ngendikan, "Apa kamu lihat apa yang dilakukan orang munafik itu?" Mengomentari si Arabi tadi itu munafik karena dia sholat sama saya terus bubar sebelum saya selesai. Itu munafik. Ya, orang Arab kalau ngukumi kan nggak basa-basi, munafik. Apa wong Jawa, nak cocok mau muni gendo, kurang ajar, wong ora jelas. Mulane aja kaget wong Wahabi. Orang Arab tuh memang nggak cukup referensi dengan istilah-istilah. Jadi misalnya ra cocok wong ya musyrik, kafir, munafik. Nah, wong Jawa kan gak. Misalnya ra cocok ambek wong sing ngomong bajingan, wong kok ora cocok rondok sedengan, ora jelas. Terus misalnya ra cocok meneh, ah, wong nganggur. Pokoknya ora pak ngindari bahasa-bahasa sing ekstrim. Itu munafik dari Muad. Walhasil terus lapor Nabi. Orang Bedui tadi lapor Nabi, Muad dipanggil. Itu kata Imam Bukhari, Nabi itu tidak pernah semarah itu. Muad dimaki-maki mbek Nabi, dimarahi. أفتان أنت يا معاذ، أفتان أنت يا معاذ sampai tiga kali. أفتان أنت يا معاذ, kowe ku tukang fitnah, kowe ku tukang rusak agama. إن منكم منفرين jere. Di antara kalian ngajak agama tapi dadekne wong mlayu saka agama. Yaiku mergo nak salat kesuwen. Kowe nak salat iku maca Sabbihisma aja kesuwen. Kowe nak kesuwen wong ora seneng salat. Ya itu akhirnya kiai-kiai kata sing salat cepet. Nah, iku ya ono dalile dadi salat cepet iku. Paham ya? Dadi salat cepet iku hadise sahih. Dadi mulane ngono ki salat kok kesuwen. Lah, nak salate wae kon cepet, berarti ora usah paket wiridan. Apa artinya salat cepet nak bar iku? Wiridan. Akhirnya akeh kiai ngalim gak wiridan. Bar iku sesuk ana sing niru ora ngalim, ora usah wiridan. Nah, semua iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ana ceritane, kabeh ana asal usul. Iki aja niru aku, goblok niru. Tapi aku ora usah niru kowe, goblok pisan ya. Dadi pokoke. Lha niku hadis sahih, إن منكم منفرين. Akhirnya Mu'ad itu sampai berharap, aku nganti kepengen Islam saat ini. Sedurunge ra Islam, maksudnya lagi iki aku rasane dimaki-maki Nabi sampai begitu. Artinya ngeten nggih. Ketika Mu'ad mi Arabi salah, ternyata yang salah Mu'ad. Jangan-jangan kalau kita ngaji Senin wae wong ngantor, wong kerja, wong macam-macam, jam awan, masyarakat ra gelem ngaji, Allah bener sing ra gelem ngaji karena ini ada syariat pengangguran masal. Kowe ra iso ngomentari wong kok dijak ngaji. Cara Nabi jek sugeng, mungkin kita yang disalahkan karena منفرين, wae wong golek dhuwit kok dijak ngaji. Lha wong salat luwih apik timbang salat mbek ngaji, apik endi? Mbek salat, salat mesti bener wong imaduddin, sok. Salat fardu. Nah, mulane kiai kiai alim itu ngindari ngaji jam kerja. Terus nak ora teko ora usah ditakokno. Sing ora teko ya be, sing teko ya be, sing ora teko ya be, yang dianggap di urusan. Lho tenan nggih, kula bek ngaji teng mriki, suatu saat kok Mustofa ra ngaji, mboten ngarah kula takokno sebabe napa mboten. Misalnya sebabnya gedeng kula ya sah, gedeng kula ora murtad. Gedeng Nabi kan murtad, nah gedeng kula mboten murtad. Misalnya sebabnya wedi bojo ya wajar. Ayo, sebabnya lara sok ben wis tuwa ya wajar. Misalnya saiki ora seneng jenengan Gus ya wajar. Wong العالم متغير وكل متغير apa حادث. Ya normal kabeh. Apa yang tidak normal di dunia ini? Terus hadis kedua yang diceritakan kalau ini tidak mutawatir. Suatu saat Nabi ngaji, ngaji tenan mulang teng teras masjid. Ya Nabi, Nabi Muhammad niku mboten nrimo kiai, Nabi. Nabi, Nabi tenan. Teng teras masjid mucal. Pas tengah-tengah mucal ada seorang pemuda cuek. Nggawa pacul, Nabi diliwati. Enggak melok ngaji, Mas. Terus ada sahabat yang ekstrim ngomentari, "Sial betul pemuda itu, ada Rasulullah ngaji, dia lewat saja, nggak berhenti ngaji. Celaka dia itu." Nabi dengar si pemuda tadi dikomentari sahabat yang ngaji, kata Nabi, "لا تقولوا هكذا, kamu jangan komentar demikian. Dia itu bisa saja kerja untuk iffah, supaya tidak minta-minta orang, itu sunnah saya. Atau kerja untuk keluarganya, untuk ibunya, itu juga sunnah saya. Dan Allah mencintai orang mukmin yang kerja." Paham ya maksud? Artinya Nabi malah membenarkan pemuda itu yang cuek, tidak nopo ngaji. Nah, semenjak itu sahabat juga saling kritik. Lah, ini peringatan kayak kiai-kiai sing ngaji awan-awan jam kerja. Wong Nabi mawon ngaji sahabat do liwat tenang, ditinggal kerja dada. Iku nabi, nabi tenan. Kowe trimo kiai. Mana kula sering guyon, aku kiai paling sukses. Lah, kok saged, Gus? Gus, sing ngaji tak alem apik, sing ora ngaji ya tak alem apik. Wonten kiai nek ana jamaah ora ngaji ngamuk-ngamuk, marine tak kandhani kula. Tak kandhani, sing ora ngaji luwih bener timbang sing ngaji. Kok saged, Gus? Lah ya, kowe ngaji ngongkon wong kon apikan mbek anake, apikan mbek ibuke. Lah, sing saiki sing ora ngaji lagi ngemong anake, dadi wis nglakoni. Nak sing ngaji lagi ngrungokno. Akhirnya dia mikir, "Waduh, kok ngono lho, Gus?" Lah iya, sing ra tekone pengajian iki saiki sedang mengaplikasikan ilmune. Lah, sing teko iku wong nganggur mau ngrungokno. Dadi luwih dhuwur sing ora teko terus. Lah ya, kowe nak ngaji kan mulang, wong kudu ambek anak sayang. Lah, saiki sing ora ngaji udah ngejak anake bakso. Berarti wis ngaplikasekno ngaji. Kok ngono lho, Gus? Lho, tak latih legowo malah. Dadi kiai sing legowo, paham ya? Sing dadi kiai sing nopo? Legowo. Lah, yang dianteni Islam tuh maksiat, kecuali sing ora ngaji krana demenan utawa main oplosan, iku ora bener. Lah, iku ora sing dianteni Islam napa mana mung napa maksiat. Eling-eling وذروا ظاهر الإثم وباطنه. Jadi mulane jadi perdebatan ulama usul fikih, apa kita kayak Nabi apa ndak? Kalau dalam banyak hal ya ndak, karena kalau Nabi itu, meskipun ulama ورثة الأنبياء, kalau Nabi itu spesial, orang yang menentang itu menjadi murtad. Kalau nentang ulama atau kiai, jangan-jangan kiainya yang salah karena bikin pengajian di jam yang tidak tepat. Seperti Mu'adz tadi, dia ngimami dengan cara yang tidak tepat. Yes, kita cocok ra cocok hukum itu udah diomongno. Ya, kula sering diprotes kiai-kiai ngono, mari wong wani kiai, Gus. Yo ora usah perhitungan ngono, kiai kok ora ikhlas, ora usah perhitungan. Pokoke hukum diterangno, ora usah kakean apa? Perhitungan. Kula dereng nate terawih Ramadan 36, nganti sakniki. Tapi aja tiru. Nggih mboten ndelik, nggih biasa. Nggih tangga-tangga nggih ngerti kula sering ra tarawih. Tapi wong gak yakin, wong yakin Gus Baha ora krana gedeng tarawih, mesti pisan pindho kan. Iku wis sunahe para nabi, para ulama dhisik, aja sampai tarawih iku full, mari kok darani wajib. Jadi mesti ana bolonge kula loro telu. Tapi kena niru getun Ramadan pisan wae kok bolong telu. Lah ya kodok itu terawih dhewean mbek Pangeran jam 3 bengi atau jam 4. Tapi yo kudu ulama, ulama kuwi mergo ngoten niku, ulama iku nggawa umat kathah. Banyak satpam sing gak iso terawih mergo tugas, banyak orang yang mergo adol bakso ra iso terawih, ana kernet ra iso terawih. Banyak umat Islam sing kepengin terawih ra iso terawih. Nak nganti ulama kabeh majibno terawih, Ramadan pisan ora terawih, buangkune Islam apa? 1000 tahun pisan. Lho, sing kepengin traweh iso traweh ku pirang-pirang. Iku nak nganti dadi konsensus elek, separuh Islam mbok hukumi. Mbok hukumi napa? Elek. Iku sirine kena napa Nabi namung traweh hari ke-6, semenjak iku terus boten traweh, salat teng dalem. Tapi Umar ngerti nak Nabi ning dalem mau menghindari diwajibno. Mulane Umar tetep traweh jalan terus. Jadi Nabi leren, sahabate terus. Lah, zaman dhisik biasa, saiki geger. Kok ora seragam, gak ada standarnya. Bangunnya Nabi PNS, tapi ulama karepe saiki kabeh di PNS no, kabeh ono napa? Standar BAM. Kabeh riwayat hadis sahih sepakat Nabi sholat pas Ramadan itu hanya hari ke-6, baru ndelik. Terus Sayyidah Aisyah ngomentari, sesungguhnya Rasulullah itu mencintai amal itu, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap. Fardu, dianggap wajib. Paham sih kalau maksud iki? Terus ini peringatan nggih kula jenengan, aja geman gawe ukuran pribadi. Nggih, gawe ukuran apa? Pribadi. Mulane dawuh Hikam, wong iku ngukumi iku mergo keliru nafsune. Mulane cara Hikam, kowe tumuk kitab Hikam ngritik wong medhit, mboten enten. Sak huruf ora tau wong medhit disalahno ning Hikam. Mergo cara ilmu tasawuf medhit iku ora ono. Sing ono iku tomak. Kowe iso ngukumi medhit wong sing ora tomak. Misalnya kula mbek Ruhin gak tomak blas, terus Ruhin gak ngekeki kula, ora tak hukumi medhit. Mergo kula ora duwe tomak. Dadi kowe ngukumi wong liya medhit iku ngenteni kowe ngukumi tomak. Berhubung tomak kecewa darani medhit. Nah, kira di kepentingan kan ora bocah ayu mlete sombong. Kowe ora kepentingan seneng kan gak darani sombong. Barang kowe kepengin untuk perhatian ra nakoki kowe, wah sombong, roh aku ora takok. Lah, nek kira di kepentingan, kowe wong ayu-ayu ning Jakarta kira kenal lalu lalang liwat ra takok kan gak masalah. Karena Anda tidak punya kepentingan. Mulane cara tasawuf sing ngerusak hukum itu nafsu, termasuk ngukumi wong liya medhit ya mergo duwe nafsu. Toma, ana cah ayu mbok arani sombong, mergo mbok lamar ra gelem terus kowe darani sombong. Padahal cara Pangeran bener cah ayu iku untuk kowe musibah kan. Itu kan. Nah, begitu juga kiai. Sebetulnya kiai iso mlebu swarga mau santri sitok. Mulang santri sitok ikhlas swarga, ngimami jamaah sitok swarga ikhlas. Terus duwe tomak. Tak rewangi awan-awan moro masjid, jebule makmumku mau telu. Ya iku malaikat ya janggal, wong 13 dadekno swarga kok butuh telung sof. Akhirnya uring-uringan kan. Desa kene yo apa ora makmur masjid, neraka kabeh. Ya kiyaine neraka pisan, wong barang ra wajib kok diwajib-wajibno. Wis keben ora jamaah Allah. Wong trimo fardu kifayah. Supaya ana loro telu ngrameni masjid, bengak-bengok ning speaker wis apik. Pokoke ana siare. Mulane Abul Qasim Al Junaidi ditakoki wonten tiyang tengah-tengah kerja. Nak jamaah diamuk majikane, nak ora jamaah kehilangan fadilah jamaah. Jare Abul Qasim Al Junaidi, sholat munfaridan, salat dhewean nek sementing iso nafakoi bojone. Ketika ditanya, bukankah jamaah itu fardu kifayah gini-gini? Ojo sampai gara-gara jamaah kehilangan nafkah, engko wong nyalahno salat. Orang bisa dibalik kan. Jangan sampai sholat itu jadi tersangka. Nah, misalnya kira iso mergawe pas ngedaro roti, bu mergawe gara-gara jamaah ra iso kerja, terus bojomu ngamuk, gara-gara jamaah. Jadi jamaah tersangka kan. Jadi kita ini bisa dibolak-balik. Apa nyelametno jamaah, apa nyelametno pekerjaan? Ya pekerjaan. Ya tapi ngono iku ora usah dadi hukum, nek dadi hukum kok wong kerja kabeh ora jamaah. Nah, tapi nak jamaah kabeh ora kerja, semua wong lelaki penganggur dalie. Maaf Dek ya, ini demi syariat Islam sehingga saya tidak perlu. Ya repot. Lah, itu pentingnya ulama. Ulama itu yang tahu betul ahwalu Rasulillah, anwa'u tahawuli Rasulillah. Jadi kabeh sing dadi variasine perilakune Nabi ku dia tahu, punya memori. Masyhur kan Nabi ngendikan, aku sholat asik. Dawuhe Nabi, aku masuk sholat terus asik. Kepengen fa'utiluha. Aku kepengen dawakno sholat. Fa'asma'u buka as-sobi. Terus saya mendengar nangisnya cah cilik. Fa'atajawwazu fi sholati. Terus sholatku tak cepetno. Mergo aku saake nak sebagian makmume itu ibunya anak kecil itu. Terus Nabi gawe kaidah idza amma ahadukum falyukhaffif. Wong nak dadi imam salat kudu cepet. Fa inna fihim ad-dhaif wa dzal hajat. Karena di antara mereka ada orang lemah, wa dzal hajat, yang punya urusan. Misalnya supir bis leren kepengen makmum mergo ana jamaah, imame wengkek macane suwi. Penumpangnya ora misuh. Misuh. Wah kata. Jadi soal wis pokoke ngadil kula lah, pokoke nak hukum ora iso sama individu. Lah, nak kepen salat khusyuk dhewean sing suwi ya dhewean ning omah. Ekspresekno ning salat sunat iku, nek ape salat sunat ya jam 10 bengi nganti subuh sak karep-karepmu. Ternyata tenan kan, pas dhewean ra kelar suwi, pas makmum akeh suwi. Mulane kaya imam-imam Malaysia sering digojlok ambek imam Indonesia. Termasuk imam-imam yang masjid-masjid gede sing gaji. Mandek man ke sholat terus. Jadi per sholat itu nilainya sekitar kalau diuangkan tuh 500 ribu. Pokoknya satu bulan itu imam masjid di Malaysia itu gajinya 50 juta. Terus nak sing tukang adzan ku piro? Terus sekarang ketemu kiai Indonesia digojlok. Mandek man ke sholat terus. Perkara tiap sholat itu digaji. Ora malah repot kena nganti Pangeran pirsa salatem iku perkara digaji. Utawa Allah pirsa salatem perkara makmume akeh. Nek ora pati akeh makmum, ora pati salat. Dan iki bedane nabi mbek liyane nabi. Dadi eling-eling nggih. Nak nabi ku mesti bener ya. Mulane sing nentang mesti salah. Tapi nak kita sekalipun kiai ulama ana kemungkinan kita yang salah. Buktine kaya kasus Mu'ad tadi, yang disalahno malah sinten? Mu'ad. Terus kalau terus wau sahabat sing cuek ambek Nabi pas ngaji, sing disalahno Nabi justru sing ngomentari elek. Nabi membela pemuda itu. Lan eling-eling gitu, terus syariat Islam niku pokoknya gampang ya. بشروا ولا تعسروا, napa, بشروا ولا تنفروا، يسروا ولا تعسروا. Jadi pokoknya syariat Islam sing gampang, sing ora dadekno wong bosen. Sing nyenengno, sing ora dadekno wong gething. Wis pokoke gampang. Kados kiai-kiai alim-alim riyen. Salat kadang kancinge klambi urung bener, wis takbir wis. Kadang-kadang ya kukur-kukur ngono. Kadang sarongane ya urung bener, wis napa? Takbir. Bareng konangan santri ini, "Mbah, wow, jenengan salat ketok udele, Mbah." Udele lho, ora ngisore udel. Ya, saking ngalime spontan, إن الله لا ينظر إلى صوركم وأجسادكم ولا إلى udlikum. ولكن ينظر إلى قلوبكم. Allah ora ndelok klambi, ora ndelok pakaian, sing didelok iku ati. Adekne saking mangkle bela awake, ولا إلى udlikum. Wong badune wis kadung ketok napa? Yang kuno nak salat tak parah. Kula riyen sering makmum kiai-kiai sing lugu-lugu ngoten, urung dikancingno ya takbir. Nak salat ora doyani, gak meyakinkan nek carane salat. Salate mboten napa? Meyakinkan. Ya, tapi tiange ikhlas. Timbang sing meyakinkan tapi mboten napa? Ikhlas. Wong mboten delok penampilan, tapi delok napa? Ikhlas. Pemene nak fasahe mergo order, wah semalah. Dieling-eling gitu. Terus kita niku kudu ngaji mbek ulama. Dadi ojo sampai barang ora wajib ku dianggap napa? Wajib. Mulane masyhur Imam Syafi'i nek ana salat jenazah kok sing teko akeh, ndekne ora teko. Angger takoki kok mboten teko, sing teko wis akeh. Nek wong ora teko, ndekne teko. Wah, ndekne pantangan ana barang ora wajib kok dikira napa? Wajib. Dadi iku tugase ulama. Kok nek mboten ngoten nggih sakit. Misale traweh, kabeh kiai ulama komentar betapa pentingnya traweh. Berapa saudara kita muslim sing ra iso traweh karena profesi pekerjaan? Dia satpam, takut majikan. Dia tukang jogo toko. Dan mereka menjaga toko macam-macam demi syariat Nabi, ora nyolong. Coba orang yang jaga toko itu kan ingin nafkahi keluarganya tanpa mencuri, tanpa tomak, tanpa minta-minta. Iku ajaran sapa? Kanjeng Nabi. Hanya karena gak terawih mbok komentari. Sak poso pisan nek gak terawih. Coba sekarang saya tanya, mencari kehalal itu wajib. Kabeh ulama ijma, طلب الحلال itu wajib. Terawih mau sunnah. Makanya ulama harus punya nyali, kadang-kadang gak terawih. Tapi ojo delik lho biasa. Tapi ojo syariatno. Lah, nek ora terawih berarti kayak ngaku ulama. Sombong berarti, Pak. Mulane terawih wae ben gak ngaku. Tapi ulama harus harus begitu. Kowe wani nglodangi sitok gak delik. Ya ayo, wae terawih malah rokokan ya, aja rokokan maksudnya, aku ben pantes ya. Ora usah terawih, tapi ora usah napa? Ya, tapi nak cara kula nggih niku wau nggih. Kalau itu terlalu ekstrim ya tetap terawih, tapi tunjukkan pada mereka yang sedang tidak terawih bahwa itu tidak apa-apa. Ya, bahwa itu tidak nopo apa-apa. Jadi وإن niki hadis teng Muslim nggih, ngrungokno kita iki ngeten. Dawuh Sayyidah Aisyah, وإن كان رسول الله لا يحب العمل وهو يدعه مخافة أن يفرض عليهم. Saya bersaksi, kata Sayyidah Aisyah, Nabi itu sangat mencintai amal itu, tapi beliau harus meninggalkan karena takut dianggap wajib. Jadi Nabi bawa ngamal. Itu Nabi tersiksa betul. Kalau roh tenan gitu, tenggene riwayat ini rungokno tenan gitu. Suatu saat Nabi itu masuk Ka'bah, nggih Ka'bah sing kondang, sing keramat ya. Masuk Ka'bah, beliau itu senang sekali masuk Ka'bah. Senang sekali, sangat senang habis haji karena lama sekali Ka'bah dikuasai orang musyrik. Terus ketika beliau menguasai Ka'bah, kunci diminta dari Utsman bin Thalhah Al-Hajabi itu. Diminta Ali, terus dibukakan. Terus Nabi asik sekali, happy, happy sekali beliau masuk Ka'bah, ditemani Bilal, terus sholat di depan Ka'bah, sholat di dalam Ka'bah. Cara wong Jawa kaul, saking kaule Nabi ku salat ning jero napa? Ketok ceria gitu, ketok asik. Tapi setelah keluar dari Ka'bah, Nabi kelihatan tersiksa, حزينا, kelihatan tersiksa sekali. يعلوه الكآبة, kelihatan tersiksa, tersiksa sekali. Terus ditanya sama Aisyah, "Ya Rasulullah, saat tadi melihat engkau begitu ceria, begitu happy, mau masuk Ka'bah. Setelah keluar dari Ka'bah, kenapa engkau kecewa? Kenapa engkau kelihatan sedih?" "Ya Aisyah, saya ini getun, aku itu getun mau sholat melebu Ka'bah. Nak nganti umatku nganggep iku sunat utawa penting, terus maksa mlebu Ka'bah rak repot. Piye iki jajal?" Mulane kabeh ulama akhirnya ada banyak ulama mengatakan mlebu Ka'bah gak sunat. Mergo Nabi getun. Lho ya ono ulama sebenarnya, ayo jajal. Ayo delok ning ta'bir-ta'bir kitab sing gede-gede, mlebu salat jero Ka'bah gak sunat mergo Nabi getun. Saya gitu gue kebanggaan pejabat-pejabat di sholat jero Ka'bah, tetep aja tangkep KPK. Kulo seneng ngoten niku ben gak melete. Misalnya mlebu Ka'bah mergo pejabat aja tetep mulai tangkep apa? Jadi jangan kira semua yang dilakukan Nabi itu terus Nabi menganggap itu syariat, karena Nabi itu tadi, Nabi itu kalau tidak wajib ya tidak wajib. Ini penting kula aturaken karena kita ini punya umat. Nyuwun sewu, kula niku kiai, nggih anake kiai, roh tenan. Wong tangga kula niku sing kerja teng Malaysia niku nggih kathah, kadang dadi buruh PRT, kadang seorang ibu-ibu buruh ning Hong Kong. Ape salate pamit ning Thailand terus colong-colongan. Banyak saudara kita sing ape salate colongan. Kula nu gadah santri, ibuke niku kerja teng Cina, ya ora rasane ngoreng babi. Nak esuk Ahad kon ngeterno anake teng gereja. Niku hasil kerjane dingge ngirimi anake mondok. Terus kayak ngukumi piye? Jajal wajibno traweh, wong salat fardhu nyolong kok mbok wajibno napa? Kowe ora roh rasane dadi kiai apa? Kiai debutan yang ngono iku nak fatwa iku ora roh rasane probleme napa umat. Nggih nak kodho kula nganti nangis, "Gus, kula nu kerja teng Cina, kadang nggih goreng babi, kula nak Ahad kan ngeterno anake teng gereja. Tapi anak kula mondok teng jenengan. Niku hukume kula sepundi? Piye ape mbok hukumi, mbok kon traweh?" Iki kula jawabe nggih. Mumpun wae niku dilakoni, donga sing ben wonten jalan keluar nggih. Hukume nggih mboten enten, wong darurat. Wah, ini dilakoni riyen nganti ana jalan keluar.